Apa ndrone? Esmu kok suarane kerok. Oh, kan banyune gabut, Mas. Wah, ngono ta? Wah, banyune rapoke suarane kerok. Ora oleh banyu kan Mas. Iku ngene wis garing, wis ora usum lamtoro. Bapake kocak. Iya. Lamtorone garing. Makane mbakku kan karepe kan Turun gunung, guys, turun gunung. Tapi ra gelem. wis mulya, wis tak openi. Tapi ada perasaan nang kono kan. Mati aku ning kene. Oh. Intine kerasa. Ning kono tuh ning rumah sakit, sampai uang enggak kaya ning kene. Ambune minyak tawon. Iya kan ben aja cokot nyamuk. Iku obat nyamuk kuwi. Bayi tangku iki engko nang rumah sakit nang dokter ana ya engko terus nang tukune lewat susi obat. Ya Allah. Nek kono kan enggak kaya nang kene lho, cuma periksa tok iki. Iya. Kulu-kulu guys kan. Ora. Aku mau telepon. Mbak telepon ini kok bilang ini sah. Mengganggu. Nah, iki ketok kabeh tekan dhuwur. Di Hambang ini loh. Dari atas kita lihat saudara. Oh, Iki saudara rumah nih. saudara rumahne. Iki aku iki kan tanah sing goto. Iya, anu. Iya ture. Pengarah. Foto ning kene foto ra durungan. Foto mana? Lho, Piye? Jarene rapat pleno lah iki. lha iku diarahne meneng ngrungokno. No, iki jembatan zaman Belanda. Lah iki ture. Gete. Jembatan zaman Belanda. Lha iki lho wong jalan sehat lho kaya pramugari rek mlaku rek. Mbak Win. Lakone kaya kuwi Mbak Win. Kuwi lho ngaburi lho Mbak Win. Ayo mlaku. Lah ngono kan ayu. Ya ki mantik. Ya. Si. Tak. Mlaku sing ayu. Kayak model. Barang kok wafat ya wah. Oh, anu ora. Kita es kok apa. Ini Mbak Teno. Iki mburi wabot lho karep ya. Ini Mbak Teno io. Lah mek mau kok opo kok krak-krak. Ben kaya wong apa mendesang jero ning gua. Mendesang kok. Kok anak wong iri to? Lah mendesang kasar pisan. Keras. Ah ya kono wis guwaan ae wis. Guwaan ae wis. Tanggal apa ngopo siji? Oh iya. Bulan 5. Dina apa? Bulan 6 kaya. Dina apa? Mbok bulan 5. Aku ora ngerti bulan 5 pokoke. Tanggal piro dina minggu? Untuk minggu. Ayo dek tanggal piro? Anak kita dina Senin apa Sabtu? Pancene ngomong tapi ora. Ayo gelut. Dina semua. Oke. Windarti iki ya tak kaneni ya. Windarti iki ngejaki mlaku, tapi lek waya munggah ngono mungkin. Mengkis. Lah wis dalan ngene iki model ayo munggah rek, munggah. Lah nek dijak tekan munggah ya Allah, bokong iki kudu tak surungne tak jujug kok ben tau teko munggah enak. Sama ngecat saya dom kan lho. Lah mesti lek kasih tak sita mbok, sita tok. Mbak, kok langsung bicis. Langsung kempes. Kempes film. Kempes. Sampeyan ro balon lek madu jujuskan wing ngono gitu. Iya, balon. Dadi mudu. Kita harus mangan ramuan. Iku sing wingi iku malah tute malah sing wingi. Mari mangan tongkol bergas. Yo nek tongkol garan bergas. Dan Memperama arep begon mudone. lah emang karena dirimu wis kondi karo jutek men to. Tidak priwat ndi ki bocahmu kok munggah rono. Ah, mbok aja gah lek munggah rono. Lah kita ini, ayo munggah dhisik ayo. Anu ben bocah-bocah. Mangan aku telepon awakmu lho mesti munggah rono dino gak mungkin iki. Mbok aku tekan aku munggah rono gah, Mbok. Banget aku ini. Iki paling telepon soalnya neng dua tangga sebelah kanan mbek kiri aku. Atau no, pangeran nyawuri. Lho kita dhewe ndukur dhewe kono juru ketok sirahe lho. Lah kuwi ngenteni kuwi tangga sitok langsung leren mandek gegro. Boro-boro ketok sirahe wong ngomongnya ra. Lah iya. Buka lu padahal aku ya wong bulene wae ora ya. Iya. Ana wong ganteng kok tak glondongno ae. Apa? Ayo penik-penik apa? Kare. Kulo ndelok godhong iki lho mbok ning lalapan. Golek no kelalapan. Iki apa iki ya?
lho ndang tinggi lalapan iki. Iki lho apik. Godhonge apik iki. Kembang iki. Mbuh kembang lancalan kembang. Iki ana kembang kok. Jojo. Ini jalan santai, ngedabrus saya ke jalan. Kita ada di atas. Kan pasar Mama Dhewe. Iya. Kan hoba gedung di Mama Dhewe nyebrang rono ini. Nah ya. Kita ada di atas gunung. Ini bangunan tak. Indah. Iki wong telu ngaruh. Iki botone nang ndi ngetari cagar iki lho, gedung iki lho. Di bawah kita ada di atas iki. Teman ada apa tera? Gawane ra? Kadung sing ngene. Ya tak ada iki nek sik longgar iki. Ini lho. Lah foto kan arep. Iki apa ya? Iki apik Mbak godhong iki apa ya? Godhonge ya. Heeh. Godhong apik iki. Apik ya? Godhongnya apik. Kayak kembang-kembang. Oh, iki bule-bule karo bayinya. Bule-bule ngajak bayinya. Heeh, iki bule tok mungkin. Nang foto nang kono pas ora gedunge ketek kabeh lho. Ini Iya kan? bedol iki.